Nah, sing batalke poso iki pira ana 10. Sepisan tumekane barang ing weteng. Tumekane barang apa wae sing nang weteng, kacang kok mlebu nang weteng ya batalke poso. Permen mlebu nang weteng ya batalke poso. Nomor 2, tumekane barang ing sirah. Tumekane barang nang siakorot kaya dene obat mata, obat kuping, poso-poso kok nambani kuping nganggo cairan dimasuki niku posone batal. Atas nggih? Poso-poso mripate belekan awan-awan nambari nganggo obat mata mripate. Dikai obat mata niku mbatalke poso. Lajeng nomor 3, telu nglebokke tamba ana ing dalan ngarep uta mburi. Maksude upama ana wong sakit wasir, nah, terus karo Pak Dokter upama mburi dileboni napa barang, niku jenenge mbatalke poso. Paham nggih? Pokoke apa wae sing mlebu nang dalan ngarep uta mburi niku mbatalke napa poso. Terus papat, sengaja muntah jarak mukok. Poso-poso kon jarak mukok atau jarak muntah iku mbatalke poso. Nomor 5, jarak mlebokke hasafah ing perji. Poso-poso karo bojone mlebokke barange nang bojone iku mbatalke poso. Kejap pembatalkan kembayar kafarot denda. Sak bisa-bisa nek poso ditahan. Nek bengi sak karepe arep tendangi luweh. Nek aman aja sampe aman mbok kepingine kaya ngopo dampet ora iso cepetke lawang ngono nek angel. Angge to? Ayo iku wong poso-poso kok. Tidak boleh itu. Nomor 6, ngetoke mani. Awan-awan ngetoke mani itu dengan jalan memasukkan ke vagina atau tidak sama saja mbatalke poso. Awan-awan poso-poso kok dolanan manuk. Ayo kuwi akhirnya muka. Nah, niku mbatalke poso. Siji nek upama kok aman-aman nyawang tok, nyawang tok ning ora piye-piye kok ujug-ujug metu wae iki ora apa-apa. Kita nek mung jenenge ora jarak kok ndito nggih. Ning apa ya kira-kira iso ora jarak niku. Ya wong jenenge biasane yo dijarak kok. Lajeng metune darah haid poso Ramadan metune darah haid. Iki njuk piye batal puasane. Njuk saiki menek kanggone wong sing wong wedo wong pancen metu dare piye ya iku batal puasane sok kodo. Dadi nek masalah salat ora wajib dikodo, tapi nek napa sore Ramadan kok metu darah haid iki wajib wajib ora poso sik. Engko keri linyar apa disartangi mengko sal bari poso niku. Ngertos nggih? Intine mbatalke poso ngoten lho. Khat mbatalke poso. Anje piye? Ayo wis nak popo engko disartang engko keri nek wis rampung Ramadan. Terus nomor 8 ini metune darah nifas. Khat nifas niku padha wae. Dadi nek nifas kan biasane metune darah sakwise wiladah gitu. Sakwise nglairke anak niku mbatalke napa? Poso. Iling-iling ya. Nomor 9 edan. Nanti wong edan ki batal ki poso. Nggih poso-poso Ramadan untuk edan. Nah, posone iki batal. Nomor 10 murtad. Lagi poso Ramadan tiba-tiba dadi wong Kristen sedelo. Nah, iki jenenge murtad. Nah, murtad niku mbatalke napa? Poso. Wajib disertangi.